Matur panuwun. Dibangke tente ya dina tungkap ya Bu. Inggih ingkang katenggen suwuk menika kala wau kapiarsa adrang dirgahayu katampen langgamipun entik-entik. Niku boten langgam ta? Nggih. Lancaran entik-entik. Inggih matur panuwun Katang Wirapratangga ingkang sampun pareng ngaturaken kala wau gending-gendingipun. Ugi ngaturaken kasugengan rawuhipun Pak Joko DPR ingkang sampun kastu rawuh menapa ingkang dados undanganipun Raka Bagus Sri Purwanto sarjana teknik ingkang kelegan siang menika kepareng tasyakuran kami Woho Sutomardjo Siwi putra putri kinasih ing Ayu Amarta Prameswari Purwasiwi SPT MSc ingkang insyaallah jinatukrama kalian kepentinganipun Adimas Bagus Hanif Kurniawan sarjana teknik putra kadung saking Bopo Kasri dalasan Ibu Sumini ingkang mijil saking Desa Palur Kecamatan Kebonsari Madiun. Lumadine sedya kanipun Ibrahim Agung Sirat Mojo temanten mugi tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dewa semanten panjenenganipun Raka Bagus Sri Purwanto dalasan Ibu sedaya putra ingkang dikelenggan siang menika nuhuni darmaning asepuh Purwo Madya Wasana tansah winantu ing karahayun kawilujengan saparipurnanipun nimbali kadang-kadang Purwo Laras menika mangke tetep rahayu widodo niskala nirwikara. Amin ya rabbal alamin. Nggih pepune wonten kepareng panjenengan sagung para tamu pinirengga ingkang nuwun kinurmatan ngersakaken gending utawi lelagon kasumanggahaken tindak inggih tumuju sasana budaya karantu kaliyan para laras sanadyan siang menika ingkang kepareng abiyantara. Ngaturaken kasugengan rawuhipun sagung para tamu pinirengga ingkang temben rawuh sasampunipun Jawa Tasta kaliyan panjenenganipun Raka Bagus Sri Purwanto sarjana teknik dalasan Ibu sedaya putra. Monggo kemarang tumuju panti buka saperlu ngedapi menapa ingkang sampun kasediaken wonten ngarsa panjenengan sadaya. Dewa semanten ingkang kepareng kundur namung dherekaken kundur sugeng tindak rawuh dalem soang-soang tansah menampu ngarahyan kawilujengan. Amin ya rabbal alamin. Kula mewakili Raka Bagus Sri Purwanto ngelakaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan dene menapa ari kalenggan menika panjenengan sadaya sampun kepareng anyeng kuyung menika langkung-langkung masyarakat ingkang wonten ing tlatah Badur mriki Raka Bagus Sri Purwanto nélakaken gung panuwun ingkang tanpa pepindhan dumadining sedya kadya mekaten tetep gancang lancar kadang lingkungan ingkang sabiyantu matur agung panuwun ingkang tanpa upami.
Ugi menika kala wau seni karawitan Purwalaras Sinengguyung Kadang Widawati dhateng kantun ugi saking live streamingipun RTV channel ugi wayang kuno channel dhateng kantun Demang channel ugi nelaken agunging panuwun salam saking Pak Jimun kala nggih ingkang nuweni streamingipun RTV matur nuwun panuwun bila para muncul ya monggo tidak badir tebih menawi saking dalem panjenengan tebih mugi-mugi panjenengan sedaya kula wangsa tansah pinantuk karahayang kawilujengan ngaten Mbah Jimun mugi-mugi kapan malih saged pinanggih ngaten saking para tamu panjenengan ingkang duhu kinurmatan katitik pangrawitipun rancak taksih muda sadaya muda taruna lho ngaten entekna nom tok ya ora baku tuwa Mbah Ren Gumuji nggih nika pangrawit handal sedaya atitik ya nika jalan niku kan nggih wah niki tampil wonten mriki mesti klasik terus pokoke ten mriki nika mboten remen kalian napa nika dundat-dundat pun mangke wonten bagian pun piyambak mangke sonten taksih wonten dundat dangdut dundat dilawe inggih nika ya sinambi goceng nek apa muni ya suwi gitu nek kula ngomong dhewe ya dikira wong ora bener malahan gitu Mbah Men nggih Apa pilih Mas Sri Purwanto ngersakaken gending. Lah paring dawuh lho Mas. Wong kagungane dhewe malah ra dawuh ku ndak dadi pengangen-angen tembe wurine. Paring dawuh napa kula kan damene gending iki ngoten. Ini mumpung sami komplit campur saking Brangwetan, Bangkulen lan Kidul. Nah, nggih to. Kompake pengrawit niku kados ngaten. Nitik daleme sami tebih-tebih ngumpul dadi sapanggung dadi siji. Unine gending ya menak dirungokke. Ngoten. Pripun malih? Nika entahipun seni. Seni niku endah saestu. Kadang katen hanya manggaken lho. Menapa ingkang badhe katur. Ingkang badhe katur sumangkaken menapa gendhingipun ampun kesupe menika dipun live streaming RTV channel ugi wayang kuno channel Demang channel ingkang boten saged nawuh apabila saged miyarsakaken lumantar RTV channel wayang kuno channel ugi Demang channel nggih menika ya daleme tebih-tebih ayo iya wong pengen petuk Pak Bimo mangsaku ya ora petuk Mbah Rembaran nggih monggo katuraken gending cacahipun kula namung tuturi sawurihan kita sedaya kula sumanggaken nuwun.
Nggih. Rada digandul ini di Amina. Biasa senengane gandul ae. Nggih, sampun katur menika kala wau Kang Asmara Dono ketampen langgamipun tresna lan lara. Ya Allah, ya Rabbi. Ya aturi. Gegono dateng mriki saestu ngremenaken awit klasik kegarapanipun. Awit dangdut nggih wonten bagianipun piyambak. Titik Mbah Wogun niku ya pangertosan ugi sonten kagem ngisi wekdal sagung para tamu dipun paring hiburan elektron. Nggih mugi-mugi nah kula jangan mugi-mugi sedaya kalipur kali panjenengan sadaya. Ngaturaken kasugengan inggih sedaya ingkang sampun pareng rawuh langkung-langkung Bapak Ibu ingkang sami ngrenggani anggenya nuhuni darman ing asepuh menanipun Raka Bagus Sri Purwanto sarjana teknik dalasan Ibu Ika Yuni Sulistiani ingkang kalenggan menika kepareng Hami Waha Sutomarjo Siwi ndhawuhaken putra putri kinasih ingkang silih asma Ningayu Amarta Prameswari Purwasiwi SPT MSD ingkang badhe jinatu krama benanipun Dimas Bagus Hanif Kurniawan sarjana teknik putra kagum saking benanipun Bapak Kasri Ibu Sumini ingkang mijil saking Desa Palur Kecamatan Kebonsari Kabupaten Madiun. Lumajining sedya Rama dalasan Ibu Ndenya nuhuni darman ngasepuh andhawuhaken putra putri kinasih kersanipun ngrembaka tansah pinayungan rahayu widodha boten wonten aral setunggal punapa saengga manggih wilujeng slamet donya ngantos belahan. Amin ya rabbal alamin. Ugi panjenenganipun Raka Bagus Sri Purwanto dalasan Ibu anggenipun nuhuni darmaning asepuh mugi-mugi saestu mahanani ayom mahanani ayem mahanani tentrem katite kalenggan menika tasakuranipun panjenenganipun Raka Bagus Sri Purwanto ingkang selaku Kades Kepala Desa Mbaden mriki sangat elok. Tembe menika kula manggihi utawi nglampahi wiwit kala wingi dinten menika benjing taksih wonten acara. Mugi-mugi siniat mojo temanten sekalian tansah atut runtut runtung reruntungan. Amin ya rabbal alamin. Ing pangajeng menawi Raka Sri Purwanto dalasan Ibu nika ngantosaken putu. Mugi-mugi tinggal pikantuk nugraning Gusti Kang Maha Kawasa sirah padha semanten sekalian tinggal pikantuk momongan nugraning Gusti ingkang tanpa pepindhan niku namung momongan tegesipun dipitaya kaliyan Gusti Allah menawi to momong putra. Aten hamba pilih benjangipun mijil kakung utawi putri menika sami kemawon dumateng benipun kula wentah tiyang sepuh sekalian lumabaripun simbahipun mangke menawi bapak ibu ning asta ya biasane baik baik niku ingkang pokok kaya basa Buddha lho Bu basa Buddha lho Pak ngaten biasane ngaten niku menawi pun napa niku kagungan putra pancen nggih repot niku sing digoleki Pak Bu. Umpami mboten repot niku ya bingung.
Contohnya kalau piyambak kula mboten ngomong sinten-sinten. Kula niki ibarate mangan turu ya kesel. Terus ora karuan sing ditandak akhire nggih nglamun. Ngaten niku tumrape dereng diri kula ngaten niku. Milane kesibukan niku nggih dipadosi ngoten. Nggih terus ceramah. Nggih sukasalipur menika saestu nggih ngaturaken seni karawitan Purwalaras kagarap menapa klasik wonten ing latang mriki saestu mahanani ayom. Ayom saestu tentrem nggih to. Katite ya maranggonane maranggono wis kondang kaloka kabeh. Napa malih Wira Pradangane wis tenan. Jokon jagat kon jagat kene. Jagat kidul jagat lor tempuk dadi siji wae semono nek nuthuk kaya padha irama. Seraya iki. Ayo baribut iki kepampung apa berangkat jam pinten baribut? Oh ya ora kabar-kabar malah Mas Wawan lho sing ngendikan. Mbah Ipul budal Mbah Pak De. Wis ben cinteni kono. Nggih. Nek lho omahe ribet perkara banyu Mbah Ipul piye ngono. Monggo gending candhaipun katuraken